Mangan guys. Iki mau gak njaluk tuku ngono. Gak sambat lesu ngono gak tuku. Nggarai mari mangane turu gawe weteng loro kok. Kantuk dah. Mangane ambek merem. Mumpung anake turu karo dienak-enakno mangane. Kok lek wis metu utawa tangi bahaya. Gede itu mana? Blungkoy. Oke, tak mangan sih. Oke. Ya wis nek awakmu kepengin mangan bengi-bengi gelek ana pokoke sabilan ngulon niku. Wake tutur panganan. Ndok pasar ya ana tapi ya kadang tutup.